wonten kalih welas paguyuban ben cepet sakniki urut saka kono iki lor paguyuban A B C D E F nek kokean yo 66. Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian, kita jumpa lagi di channel kesayangan kita ini, channel RKT Jogja Official. Di kesempatan kali ini akan saya tayangkan acara Mocopatan saat Syawalan Mocopatan di Pendopo Radio Konco Tani minggu lalu. Bila Bapak, Ibu, Saudara suka dan berkenan, silahkan subscribe, like, share, dan kasih komentar agar dapat menerima informasi video-video baru dari channel kita ini. Terima kasih dan selamat menonton. Lajeng anggotanipun wonten 7 menika. Bapak Sumaryanto, Bapak Deni, Ibu Diniati, Ibu monggo Bapak Sumaryanto ingkang tunggal. Lajeng wakilipun kanggo kalih anggara kasih Bapak Surandi, Bapak ingkang kasrat Bapak Sukarman ingkang tunggal. Monggo perwakilan saking anggara kasih. Anggol kasih, monggo. Sinten anggol kasih sing maju? Nggih, ketiga saking Pabiban Ngesti Laras Minggil. Bapak Bapak Marjono, monggo. Monggo. Lajeng kapanewon ingkang sekarang kapan saking kapanewon Budian Bapak Sutresno, monggo ingkang badhe amakili Bapak Sutresno utawi Bapak Si Hudianto utawi Bapak Rosa, monggo saking kapanipun Budian. Nggih. Saking kapanipun Budian, monggo. Kapanewon Mladi nika wonten Bapak Kampiono, Bapak Sutresno, Bu Sumaryati, saking monggo. Salah siji. Bapak Kampiono saged. Lajeng saking kapanewon Sewon Bantul, Bu Rini, wonten? Bu Rini. Siji loro telu papat lima enam pun enam sek. Nggih. 6 pun karo sesen iki. Monggo saking Kudasari. Nyuwun kalih gatosan menika wau kula pun dikabari Mas Irwan bilih wiwit wau sampun live. Mila nek perlu do ngabari sik nang omah. Nggih to, do ngabari sik nang omah kon nonton. Monggo dipun wiwiti saking Budaksari. Sumaryanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken dalem Sumaryanto saking Sekar Budaksari, Tegalrejo. Badhe ngaturaken mijil Enggak padha mawon iki ketane. Wijiling tias kinarya memuji syukur ing yang manon
kang peparing sih marang dasihe kula saha jengandika sami sagung pramiyarsi putri saha kakung nun. Nderek nepangaken kula Sukarman saking paguyuban Mojopat Anggara Kasih Kembang Nanggulan Kulon Progo. Badhe ngaturaken pangkur ngrenas Mara Pelok 6. Sawulan lampahi siam nyingkur saliring pepinginan diri kentur nyuwun mring agung Gustine para titah madhep mantep nglampahi kanthi tulus sapa poso nemu padha dosanira ten resi matur nuwun. Nepangaken kula Marjono saking Minggir Ngesti Laras. Badhe nyekar pangkur surangga greget. Katur mring para sutresna kula ngaturaken sugeng riyadi ngaturaken lepat ulun tumraping jengandika monggo sami sesarengan nyuwun Allah paringa nugraha rahayu kang pinangge. Matur nuwun. Nuwun sewu, nderek nepangaken kula Rini saking Sewon badhe ngaturaken tembang mijil setunggal padha kalih. Aturaken sugeng ariyati
Idul Fitri yektos ngaturaken sedaya lepate kalepatan lair kelawan batin warsa kang kawuri sami den sesuwun matur nuwun. Kula Kamtiono saking Plausan badhe nyekar sinom rinumpaka reneng kamal kinarya hatur pamuji konjo ngersaning pangeran maha welas maha asih paring nugraha yakti tumraping kawula nipun kula lan jenandika prasutresna kakung putri sangya para abdi ning putaya Jawa matur nuwun monggo Dimas nepangaken kula surasa badhe nyekar sinom iki Sugeng Riyati tur hamba siji Sawal Idul Fitri nyuwun kenging pangaksama lair tumandhesing batin kanthi donga pamuji ngarsa lamyang agung mugi paring aksama lepat kula
ndika sami aduh Gusti mugi paringa nugraha matur nuwun. Nepangaken kula pun karmi saking Pamulangan badhe ngaturaken sekar asmara dono. Kesemaran genya Prasutresna putri kakung para abdining budaya. Kula Nyimas Bega Marta Setyarini ngaturaken asmarandono. Nggih. Ngaturken sugeng riyati Idul Fitri siji sewu ngaturken sakeh lepate kang tumanduk jangan dika laminyo eko warso nyuwun ngarsaning yang agung mugi paringa nugraha matur nuwun. Matur nuwun. Kula saking paguyuban Nunggal Rasa Sejati saking Kapanewon Sleman. Badhe ngaturaken sekar megatruh. Datan pegat ngunjukaken puji syukur konco ngarsa
dalam Gusti ingkang paring berkahipun kula jengan dika sami kang samya rawuh pawungon matur nuwun. Nuwun kula pamarsugi saking Kapanewon Turi ingkang kawengku saking paguyuban Sekar Turi diutaraken Sekar Dhandhang kula rinumpaka Sekar Dhandhang gendres hanyarani sawalan punika sagunging para warakane tan supe muji saka awit saking rahmating Gusti kang paring sih nugroho mring kawulanipun kula saha jengandika prasutresna kakung sumawana putri ingkang tuhu minulya Aduh. Nderek nepangaken kula suwita saking paguyuban Werda Wirama Kapanewon Mayudan badhe nyekar Mas Kumambang.
paringo aksama Derek nepangaken kula ngatija saking Ngudi Laras. Badhe nembang kinanthi. Keparenga kula matur ing riyadi Idul Fitri kula nyuwun pangaksama lair tumandasing paten monggo nyuwun mring pangeran lina purna lepat neki matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Ngatijo. Sugeng dalu, kula Oni Iswinarni saking Pamulangan badhe nembang pocong kaca 13. Sekar pocong kinarya atur panuwun konja mring pangeran ing kalenggan puniki ingkang tansah paring sih kelawan nugroho ngaturkan halepat ulun katur jangan dikok ing riyati Idul Fitri kalepatan lair batin kang pinangya matur nuwun. Nembakaken nami kula mastur saking Sekarturi badhe nyekar tandang kula. Rinumpaka sekar dandang kendis
nyarengi sawalan punika sakunging para wargane tan supe muji syukur awit saking rahmating Gusti kang paring sih nugraha mring kawulanipun kula saha jengandika prasutresna kakung Sumawana putri ingkang tuminulya Sewu Plasmani Wido Arjuna saking bener Tamatang Tegarjo kula badhe nembang dandang gula Rinu paka sekar dandang kendis anyarengi sawalang punika sagunging para wargane tan supe muji syukur awit saking maning Gusti kang paring sih nugraha mring kawulanipun kula saha jenengandika prasutrasna kakung Sumawana putri ingkang tuhu minulya sampun matur nuwun. Nuwun kula panggih Hadi Murwanto saking Paguyuban Mojopat Sekar Manunggal Sleman Sembada Kabupaten Sleman. Badhe ngaturaken Mas Kumambang Pelok. Kang tinulu ler pendah ku mampul ware sutresna budaya muji syukur
marang Gusti kang tansah paring nugraha ngaturaken sugeng ari Idul Fitri ing taun punika kanthi donga lan pamuji kunjuk ngarsaning pangeran. Nggih, kula Dava saking Kapanewon Moyudan badhe nyekar sinom tumuruning sih. Duh Gusti Pangeran hamba mugi paduka melasi kawula Indonesia kang samya nandhang prihatin mugi paduka Gusti hanebehna ing bebendu nyaketna ing nugraha tumraping kawula taksih aduh Gusti kabulna panyuwun hamba matur nuwun. Kepareng kula nderek nepangaken kula Yohanes Yusman saking paguyuban Ngesti Laras Kecamatan Minggir. Kepareng kula badhe ngaturaken Sekar Durma. Durmanira kinarya
ndonga kunjung ngarsaning Gusti kang maha kuwasa tansah paring nugraha kula ngandika sami prasutresna kakung kelawan putri nun. Derek nepangaken kula sarwata sange paguyuban Telaga Laras Telaga Adi Mladi Sleman badhe nyekar sinom grandel. Bismillah. Rino moko roning kamar kinarya atur pamuji konjoan saning pangeran moho welas moho asih paremo groho yati tumraping kawulanipun kula lan jengah dika prasutresna kakung putri sanya para abdining budaya Jawa. Matur nuwun. Kula Suhudiarto saking Sekar Wimbuh Kapanewon Ngudian badhe nyekar dandang kula. Kanthi nyebut asmaning Ilahi Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sejati asih marang sabaron tatan perlu kapiji-piji sedaya kinasihan
matur nuwun. Kula pun lasiran saking Kecamatan Sewon badhe caos sekar pucung. Sekar pucung kinarya atur panuwun konjo mring pangeran ing kalenggahan puniki ingkang tansah paring sih klawan nugraha. Matur nuwun. Siji wae Kakak. Nepangaken nami kula Ratiem saking Pamulangan badhe ngaturaken sinom padha kalih. Sugeng riyati tur hamba siji sawal Idul Fitri nyuwun kenging pangaksama lair tumandhesing batin kanthi donga pamuji ing ngarsa dalam yang agung mugi paring aksama lepat kula ndika sami aduh Gusti mugi paringa nugraha matur nuwun.